Nya. Nya Prasnya. Ya alah, kena apian. Kenal kok Bu Prastiwi terus ta ya? Lho aku kan tersayang. Lho ya. Iki maksudnya piye iki njaluk kon nyambut gawe wong telu. Iya iki tak pasake pasti men didum kowe karo Tatin. Mbak An wis entuk maunya. 100 kok didom wong telu ngomongan 30. Kene diresik sik matane iki. Aduh. Aku nek idere payu 50 teh. Kamu cinta ya sama gue? Mbak bilang terus terang sama gue. Gak usah begitu. Iya. Asine piye aku sing nglantarke. Ora kok muni dadak. Nek arep cepet mati ora apa-apa kok. Nek arep cepet mati karo Kok iso, Bu? Nek cepet mati. Lah apa? Mengge. Ah urute sapa? Dituding. Ayo geni kowe. Ayo bancingne kuwi makon-makon. Makon-makon dadi aku ping pindho. Wong tuwa kon pindho. Niki lho, Bu. Apa lho Bu? Ayo apri ora kena batal ayo. Kowe mengke ditirokke lho. Ya. Ya. Tenananananen. Wis. Aja Prastiwi. Ayo tirokke. Ya Bu, wis dicontoni. Sapa? Ayo sakarepmu. Ayo. Ayo. Mbak Ayu. Aku gak encok ya, Bu. Apa? Encok. AGM. Encok Bu, encok. Ora krungu kupingku. Encok ya ora apa-apa. Heeh. Ayo. iya, Sportif. Ya. Apa? Arep kabur. Aku arep lingguh kene lho. Sabda Pandita Rat. Aku rasa, Bu. Ayo, saya. Wis yuk, wis lembut kabeh wis. Ampun. Kok kaya wah Sing ngobahke bokonge tok kok sak awake. Ora kaya wong giling jamu. atik kaya blender. Lah ya kan lagi encok kaku awake. Tatin, ayo Tatin. Ya. Tepuk tangan buat Mbak Tatin. Nggih. Oh, kaya ana request sing suwe. Tekan setengah loro. Gari apa ora? Mudah. Syukur. Seneni mbok-mbokane. Ya. Kok Mbak Tatin. Ayo. Kok aku menaku pindho. Bilang dulu sama Mas Denko. Denko. Apa sih? Denko. Ayo, akon Mas Denko. Mas Denko. Ora Denko ora. Mas Denko. Nyuwun dikendangi. Ayo Mas Denko. Kudu ngenten lho. Ya, kowe ngono kuwi omong. Madang urung tin durah. Tak durah. Tuh tangi jam pira? Jam 09.00. Dadi Tatin ki ciri-cirane kaya nggon kae lho ana sing tau pasang story. Ini huruf apa? Huruf apa? Ini S. Mas Tuloh. Iya. Sabda Pandita Ratu. Ayo. Kosek. Alah. Mentale. Kose lho, mau liyane ketake ora ngono kuwi lho, lagune apa nadane ora tung teng ngene ora ngono kuwi lho. Rada ana ndut-ndut ngono ne. Ben Nadane iki ora tung teng kuk. Iya. Sing bener to, Denko. Heeh ta. Ora nganggo ora Saiki dhewe maneh-maneh sing bener to Denko. Ambok sumpah cangkemmu ngono, Mas. Ngene iki tak kuduke penonton. Sing bener to Denko. Lah sing bener piye? Denko ngono biasa ngono. Ya, Denko. Ah, kowe mau sing bener to Denko. Masa ta? Kok nek cang ngomong isar kalu. Ora yo, banget ke. Iya. Yang bagus ya. Sabda Pandita Ratu. Ayo kok. Sabda Pandita Ratu.
kok suarane kok beda? Apa piye? Kok suarane beda lho? Bedane piye? Mongko kan padha to kuwi dadi bubuk. Kok dudung to bubuk ngono. Mbok iso dipadake, lemu turu miring mesti. Bocah. Bedane piye? Biasane piye ta? Oh bubuk ngono kuwi. Den kowe pancen karo aku mbok wi. Aduh. Kamu cinta ya sama gue? Ah. Mbok bilang terus terang sama gue. Enggak usah begitu. Iya. Asine piye aku sing nglantarke. Ora kok muni dadak. Nek arep cepet mati ora apa-apa kok. Nek arep cepet mati karo Kok iso, Bu? Lah Nggak cepet mati. Lah apa? galake ora umum kok. Yo galak nek karo Denko aku ora galak. Ya. Jajal piye Denko? Iya ta. Jajal piye jan kok? Awas, suatu saat kamu Iya. akan Alah. Sesok kowe iso ngadeg nang kene klepek-klepek kok. Aduh, ya kelepek-kelepek. Jajal wae. Saiki wae. Saiki wae kon ngopo? Rawani dhek rung siap mental. Parani, dadi aku tak parani. Tak parani. Parani Dono? Iya. Ya, Nah, masa perempuan marani laki-laki. Alah mosok. Prastiwi, kok linggung apa? Linggo. Lah ya diterus. Iki agak nyang-nyangan nih. Jangan-jangan. Kok nek kedadan aku setar ya, Bu? Aku setar. Wis oleh siji, Bu. Ada. Iso delokne kok. Sesuk anggere titi mangsane mayang adoh sak bis ngono arep tak keceri. Buayu semen cangkeme. Ah pas turu wae. Langsung tak cekoki tenan. Keceri gonamu ya omong aku. Adake. Iya. Wis rampung ya. Wis rampung. Urung. Iki Mbak sing tuwa banci tuwa. Ora saiki wae aku srogo tuwa ngancani Pakde. Pak De sehono ki. Lho, Bu. Aku mung tengak-tenguk lemes. Ayo. Mesake aja Mas ana sel. Ya, ya. Cara kompak tenan kok. Nyo. Ya Prasnya. Ya alah kena apian. Kenal kok Bu Prastiwi terus ta ya? Lho aku kan tersayang. Lho ya. Ini maksudnya piye iki njaluk kon Lah ngapake? nyambut gawe wong telu. Ayo iki tak pasake pasti men didum kowe karo Tatin. Mbak Anu wis entuk maunya. 100 kok didom wong telu ngomanan 30. Kene diresik sik matane iki. Aku nek idere payu 50 e. Asik. Ya. TikTok ya. Ndak ra didum-dum kae engko lali. Kadang kira ngerti trike wae. Ku nek terus joget-joget terus munggah panggung terus tengok terus kene suluk wis mati wis sisa. Tatin rawani nakokke, Ayu rawani nakokke ming jual jawil kae terus anggere arep takon, "Piye, Bu?" ngono. "Ngopo?" ngono. Duit e dom-domke. Ah, tenan ora. Tenan. Wong iya asline ya maling kok asline. Aku utang rung nyaur. Ya, nggih matur nuwun Mbak Mimin, Mbak Apri. Sip. Ya sampun jam 1:00.